Kang Jo iki piye to? Wong sepedaku kok diaku iki lho. Aneh-aneh wae wong kae iki. Bang. Aduh, skubal kare gondes iki. Aduh. Aduh. Kang Jo guys teko kene kayak ngopo ngono lho kae. Bang. Sepedae wong kok arep dijaluk piye maksude? Woi, Gon. Ana ndi kowe bedak warga nanti kuwi? Bang, bang. Kok ya wis nang kono Kang Jo kae? Maksudnya piye wong kayak gini? Aduh. Piye Kang Jo iki maksudnya? Kan? Iki lho pedaku, Gon. Iki lho pedaku lek kudu waras iki. Ngurus saya waras pedaku. Oh, wong iki ora dewane nih. Iki nggonaku, Gon. Pedaku, Gon. Ku lho Kang Jo. Aku lho Kang Jo. Wong iki kira aku ora wani to. Wani karo aku kowe, Gon. Nek iki dimedeni wong sak RT. Ayo, njaluk motor. Tidak tenanan Jo kowe. Iki lho Kang Jo, kowe dikira iki wedi to Kang Jo. Ayo ngono. Sopo? Ramuan rawani kok. Yo. Ayo. Kowe arek iki kowe, Gon. Pikir aku apa? Eleng. Eleng. Bapak aku wedi. Bapak aku wedi, Gon. Ayo. Ayo. Kita wedi. Wah, iki. Ayo. Wah. Bang. Adi kowe, Gon. Adi. Munggah nek wani. Gon. Kesel Kang Jo. Kesel banget. Mulakne kuwi. Iki nggonku Kang Jo. Iki nggon aku, Gon. Tuku kong ndi? Ngene waras. Iki nggonku. Iki wingi waras karo pulih mengomah adol iki. Iki nggonku iki pedahku Kang Jo. Ya aku enggak mau tahu to, Gon. Lho, lah ku mesmu ndi, Kang? Ku wis endi? Lah ku mesmu lho. Oh iya, Gon. Kae lho kur pasangan, Gon. Aku masih akeh. Oh, kur pasangan to? Beda karo nggonku delok iki. Lah jaremu. Walah, kowe ngapusi aku to, Kang Jo. Lah piye to, Gon? Kene, iki sepedaku Kang Jo. Sepedaku iki. Eleh, bakal urusan. Wong kakek geger tenan lho kowe. Ayo. Mandek Ras. Oke hasil sih. Mandek kok nang panasan to Ras. Ya engko lho kowe kan kono kan iyup to. Oke. Ayo. Nah, kan kene kan penak. Iyup apa? Angger udan bocor. Ya kan iki ra udan. Piye le? Iki aku manut kowe, apa kowe sing arep manut aku? Lek masalah duit, aku wegah ras manut karo kowe. Lah terus piye? Ya lek aku manut karo kowe aku ya wegah. Aku ya wegah nek kon manut kowe. Dasar mbok hapusin neh. Wes to kowe manut aku. Kosek to, tak pikirin dhisik.
Suwen. Halah, kesuwen lek mau mikir ki. Wis to manut aku. Aku lho wonge cerdas. Iya, cerdas lek ngapusi. Maksudku aku tak belajar mikir ngono lho, Ras. Mikir lho lek kowe ki yo ora tekan lho, Le. Wis to manut aku. Aku ki mikir duwe kone Pak Gunmu nang ndi. Ora gur ngoceh ket mau kaya ngono kuwi. Lah, mulane kowe manut to karo aku ki. Ki lho, tak bagi duitmu. Wis aku wae sing bagi. Nek gur masalah duit aku yo cerdas. Biyo, cerdasmu ki nanti. Lah duit lho sing nyekel aku. Ya wis lah karepmu. Aku tak manut wae karo sing wong cerdas. Nah, lek ngono kan kepenak urusan kabeh ndang beres. Gendang dibagi duite, rasa kesuwen. Sabar to, Bos. Yo, bagianmu. Pancen cerdas kowe, Ras. Cerdas lek ngapusi. Mosok aku gur bagian 20.000. Lah kowe lho. Ya gur oke betul. Mending sik tak bagi 20.000. Lah kene lho dalange. Oke, ra apa-apa. Tapi nek ngasih Pak Gon reti, aku wis ra melu-melu. Ya aja kaya ngono, Le. Mosok enek masalah aku sing kon nanggung dhewean. Ya wis, saiki ngene wae. Duite saiki sing nyekel aku. Ini kan aku sing cerdas. Lah aku piye, Le? Wis tong, lek butuh apa-apa ngomong karo aku. Mending iki lek sampe nemoni montore Pak Gon, tok hadiah. Nek digawa nang warung. Lah kan montore Pak Gon kae. Wis gayo, ngeterke motor nih Pak Gon karo njaluk hadiah. Oke. Motor iki arep mbok go nang ndi? Ya dibalekne to. Dibalik nang ngene sapa? Ngene Pak Gon. Iki lho Pak Gon ki goleki mau. Oh alah tam, kowe iki ketinggalan formasi. Informasi apa to, Ras? Informasi. Lah ya kuwi. Wis basing lah, wis rasa rebutan kremasi. Gak kowe iki apa Le melu-melu sok-sokan cerdas saya. Motor iki lho digoleki Pak Gon, Ras. Lah kowe iki telat tam, iki lho wis arep tak dadekne dhuwit. Oh, dadekne dhuwit, Ras. Wis saiki ngene, aku ngerti carane. Alah, gak cara apa tam. Ora mbok dodoi aku ya wis reti. Wis ayo, Ras, ngene Pak Gon. Oke. Aku dijakno. Entuk lo kak duit kok ora dibagi-bagi lho. Iya, melu. Lah. Sora to jane iki. Sabar lho, Bos.